wabarakatuh. Selamat menunaikan ibadah puasa. Gak semua ya, asli gimana kita ke tempatnya Wawi di Ibunda Dedek Kembeng. Nah, kemarin kan aku anak orang sing ngongkon iki kon nakoni nyapa kok Wawi ora bakul neh. Pertama yo modale. Oh. Tapi aslinya sampean iki dibakul ya, Bu? Dibakul lah kek gopo gunane ngono kuwi. Sing dimen berperike kan yo rada gak enak awakku. Tapi cek sering gawe Sering gawe juga. Enek. Enek, bahan iki wis enek. Engko umpama dipeseni sapa ngono yo tak gekno yo. Gekne. Mau sakmene bungkus tepo singgo takjilan ning kono. Aku kono gekno umpama 50 bungkus. Apa 50 bungkus jenang yo tak gekno. Oh, ki poso ora iki? Poso ora le? Alah lemes modele kaya iki lho tenan ndelok. Lha utane ada. Ora kabeh, Mas. Kabeh alhamdulillah. Dadi niki Bro. Bro iki selama poso ki wis nampani ndi, Bu? Nampani apa kuwi? Tak nggo tajilan dhewe, duwe aku dhewe. Langgar sebelah. Ya 35 bungkus. Tapi kok kira-kira tapi nek ben habis taruh mesti anak wong ya? Lho lah aku sing anu. Engko gaekno neh lho. Yo ya. Engko. Iki gaekno yo nyamin yo ngomong yo isu ngono. Gak maksude nek engko nek gak ana engko insyaallah lah. Engko nek kan ya nek langgare to engko aku kan engko pesen aku gaekno sakmene yo ngono. Engko terus tak terit. Gak maksude sing tak maksud ki tiap bar ngisak enek wong to. Si enek wong darus to. Lah iya. Iki kan aku wis oleh aku wis enek pesenan. Maksud aku wis pesen, misal engko bar ngisak bar taruh aku ngeterno rene sekalian kan tak terno ning kene enek wonge to maksude. Enek. Teko panganan kon ndi wae enek. Ndi enek ngono. Kaya ning kulon tapi ning kene kan Bu Suwaji kan sudah meninggal. Dadi sing darus ki aku. Aku. Ya engko insyaallah kok habis ngisak tak ter insyaallah ya. Nek gak udan, tapi muga-muga ya masih udan panggah kene wis soalé wis. Makei takjilan kono kuwi ya sekitar 40-an ngene wis cukup. Nek bar ngisak kan paling karek wong darus wong iya sing darus iki mau aku karo Rizka paling yang piro ngono. Ya iya karena wis bengi kan biasanya kan alah ditinggali pira-pira ngono lho mbok anu kono kuwi ngono kaya kek langgar kene engko sing imami karo sing ana kuwi engko yo dikeki Mas yo gak enek sing nggawa jajan sing duwe omah yang ngekeki ngombe keki makanan apa ngono. Biasane kan nek sampean gawekno kan khusus saurunge arep buka niki to sampean dekek kono. Yo kadang-kadang tak gawa arep magrib ngono kae. Ayo saurunge magrib sampean dekek langgar to. Aku kaya aku ngene iki kenekan kanggo sing apa? Baca ning langgar kula Pak Udi, Pak kae. Jumlahe 19 tapi tanggal 24. Malah jatah padha men aku ngono kae to. Tapi iki sing ngaji. Engko lek sing kanggo sing wong salat bareng-bareng oke. Nek nggonku kene sekitar kena 40 ngono wis cukup. Ning langgar kene iki sing imami yo njupuk saka kulon Pak Midun lah sapa. Dadi iki anak sing ngomong ning aku wis apa ki tanyane Wawi ya tak kisah tak takokno Bro. Dadi Wawi iki bakulane sementara sing ning ngarepe libur. Mergo ro poso. Jenang dadi lek umpama enek pesen tak gekno, engko dijupuk jam sakmene. Pesene ya jenang ya gekno ya. Jenang ya tak gekno. Lah Dek Ayu sik jenang. Terus karo Heci, Hecine 10 wi, terus aku kan gak gawe tepo botok-botok tempe tahu niki mau 2000-an. Nek jenang piro, Bu? Jenang jane iki mundhak 2000 jek. Umpama sak kilo niki 26 saiki iki 28. Kan misal sampean iki angen-angen gawe sak diadai ning sampean biasane ana plastik aku. Di plastik. Heeh. Ning plastik santene dhewe ngono. Ngono kae piro? Ngene dhewe iki 3000. 3000. Misal lo kan kadang enak tuh wah ngene kowe kok gaekno diadai cup misal njaluk diadai cup plastik rego 5.000-an misal ngono sampean yo iso ya iso nek tepo ya tepo yo iso 5.000-an ya dhisik 5.000 karo hecine mesti tak tambah heci Mas
terus sambil dipisah ngono. Diplastiki tapi ning jero, ning jero komplit 5.000. Ngono. Dadi intine takjile sampean kanggo neng Ning ndi? neng apa ki jenenge asal pesene karep kanggo dijupuk saurunge buka iso ya. Iso, kok iso ngene tak tandangi. Pokoke njaluke sak jam pira dadi aku iso ngira-ngira. Kaya jenang ya Mas ya. Panas umpama iki wayahmene. Engko jam 4 po yo gak iso, lumer panas ngenteni dingine. Betul. Nah, bro dadi Bowi iki ready monggo sing mau pesen. jenang digekno. Jenenge apa, Won? Misal gak seneng jeneng Garut, Wo? Gak Garut ya apa ya kolak apa piye sak mintake. Oh, sak mentak ya. Padha ya. Yo. Kolak apa nek Jenang. jenenge berarti nek selain jeneng Garut apa, Wo? Ireng. Aku eh. Ngolah. Ngolah tok. Kolak-kolake wingi aku gawe kolak biji salak ngene 4.000. Kolak biji salak iki bahan iki telo ungu apa telo anu sing telo rambak itu Mas. Kuwi dikukus mari ngono terus dicampur terigu. Ini terus dikolak dadi kaya pentol kaya gawe pentol ya Mas. Engko dicemplungne terus engko diangkat. Terus lagi dikeki juruhe karo santene. Jadi kolak biji salak. Biji salak, jenang Garut. Jenang Garut. Terus tepo. Tepo iya. Tepo sayur gak, Wo? Tepo sayur ndak mau pesene sayur ya tak kene sayur. Oh, berarti monggo Bro yang mau pesen sayur apa pesen tepo pecel. Siap. Yo, iki kesok. Isu acarane isu mergo kanggone jam pira isu kudu wis nang ngomong. Misal kanggo ning sore ya isu wis. Isu to kaya tepo ya Mas ya kan isu godhog awan kan wis mateng kanggone sore ngene iki wis adem. Pokoke njaluk permintaan, pokoke njaluk jame ngono kok aku iso ngira-ngira. Bro, ngene Bro. Dadine iki aku mang anu ya sing jelas kapan aku memang di kon takok-takok sampean ya iki sak tak gael apa ki lagi iki engko aku wis petok gak Wowi lagi iki lagi gak Wowi. Biasa no ya mene kuwi semendung ngono kae. Ade iki wis gluduk ya mene. Atine iki untuk sementara memang Bowi ora buka neng ngarep sampai nompo paling omah. Tak kira ki sampean ki gak nampa, Wo. Pas tajak omongan ki lho. Tak pikir Bowi sampe gak bakul, gak. Yo gak, ya mau pesenan sak gekne lha aku kaya pita kuwi ya, Mas. Tak bungkusin ngono ki 3.000 mbok anu ning kono kan ning kota ning Jamban. Beda kok jadahi kap. Kok minta njaluk ning kap. Njaluk sing rega sak pira. Sak pira. Tuh, ngono. Dadi kegiatan Wowi ternyata masih tetap anu Bro. Tetap cek sudah iki seranu niki cek prai lah. Betul. Seposong. Pengenane karo bakulan tepo mau piye ngono ki dadi niki yo kan sore wis kenyang. Tapi ki masak, tapi ini masak pesenan gak ya? Sesuk ya. Sesuk pesenan. Sesuk enak pesenan wisan. Gotok. Gotok ayo engko diambil jam 3 apa 4. Ya jadi seneng sing anget. Tepo gong ya? Tepo urung. Tepo belum, Bro. Wong pesenan isuk nang ngomong anggone jam pira. Halo. Oke. Nanti iki apa ki waktu kita untuk ngobrol-ngobrol dengan Wowi ya kita sudah ketemu Wowi, kita ngobrol-ngobrol tentang kuwi engko tak sampaikan lho. Yang jelas kok nek mungkin tak wis tak upload kan kok mesti oh ternyata Wowi masih menerima orderan masih Wowi menerima orderan Bro. Jadi ini kok ya kuwi nek memang arep untuk takjil masih menerima untuk takjil. Tapi kegiatannya Wowi ngene iki tetap aktif. Bergerak asap gak mulai? Asap diwingi bagi. Anu, sapa Rosi gak mampir ngene. Oh, mampir sedelet. Oh. Dene anu baru ngene Pak Di. Di Pak ngene Pak Di, ngono foto acarane. Iya gawe video. Oh, ngono. Gawe video iki. Ora anu, ya mesti delet. Terus diterne sapa? Putrane Pak Di, Bima. Gak mampir saya aduh. Lho dhek ninggal anake kok. Lah iya ditinggal anu si Gembeng ngomong. Gembeng ben ngomong lah. Ngomong Gembeng ben ngomong. Tapi take prigel kok takon Gembeng. Iya tenan kok kayak ngomong kan kayak dulang ngono ki. Prigel. Ya kayak pas prei mbok dino apa to kayak Mas Dimben kayak. Iki kan ngomong. Apa ya kayak? Senin terus Selasa ya kayak. Kayak pokoknya kok nggen Pak Di kae lho.
wis ngono ae. Wis ya. Aku dadi sak kawan-kawan. Wis ya teman-teman, terima kasih. Iki aku ngobrol-ngobrol karo Wowi. Intine monggo ya Wowi ternyata Wowi bersedia gawekno nek mau. Yo, tapi Wowi bersedia nek dipeseni gawe takjil bersedia. Gitu. Ikuti Di tahun wingi kae nganu lurah nun isih. yo. Angger sore subuh jam sak ini karo Tetap semangat wo ya. Oke, Kos, tak sampaikan wo, muga-muga setelah ini tak upload enak sing orang-orang baik di sana yang akhirnya gelem nambahi rezeki kanggo Wowi. Oke, wis ngene teman-teman, terima kasih yang sudah menonton vlogku. Selamat berpuasa wo ya. Ya. Tetap sehat, semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.